Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi awfa likulli amalin jazaa. In khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa ahli baitihi al-tahirin ajma'in, amma ba'd. Para kiai, para tiang alim, para ibu nyai, sesepuh bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, jabat pemerintah, Bapak Ibu warga desa Gendingan, segenap pejabat pemerintah berkenan hadir. Bapak Kepala Desa Gendingan, Gendingan, beserta jajarannya, Bapak Babinsa, Babin Kamtipmas, segenap pengurus Nahdlatul Ulama dalam segala tingkatan, konco-konco panitia, grup sholawat, konco-konco banser suwaya kemawon ingkang kula hormati. Alhamdulillah, dalu menika kita sareng hadir niatan tujuan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita beto faidah maslahah hasanah, beto kesainan fiddin wa dunya wal akhirah. Sholawat ma'asalam kita tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah sampun mulang kita supados urip kita barokah, selamat dunya ki selamat wonten akhirat. Kula saking Ploso Selopuro dipun timbali kapuri sowan wonten majelis menika nderek-nderek nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan. Hajat panjenengan dalu menika sepindah halal bihalal nomor kalih bersih desa. Para hadirin, kula kalih panjenengan wis kadung urip teng alam donya. Jenengan ya wis kadung urip, kula ya wis kadung urip. Lho kok wis kadung Pak Lukman, mergo ndak iso njaluk balik. Jenengan donga kaya apa, nangis kaya apa, matur kaya apa teng Allah, Gusti urip teng Gendingan mboten penak. Bojo kula gregetne, anak kula gregetne, tangga kula gregetne. Gusti jenengan wangsulaken malih kula mboten saged. Lek krungu malaikat sampean dilokne ora iso yu wetenge mbokmu ora sedeng. Awake dhewe iki gelem ra gelem, trima ra trima, lila ra lila, dipeksa karo Allah kon urip teng alam donya niki. Lho kok dipeksa? Lah nggih wong sampean ya ora dijak musyawarah kok. Sampean ya ora tau dijak pertimbangan karo Allah. Sampeyan yo ora tau dijaluki persetujuan yo, kowe gelem ora urip ning donya, lek gelem tanda tangan ana nate apa piye? Mboten. Dadi awake dhewe urip ning donya iki dipaksa karo Allah. Bahkan hidup itu bukan pesanan. Sampeyan dadi wong Tulungagung ya pesen, Bu. Biyen tau pesen. Gusti kula jenengan dadosne wong Tulungagung, tau apa piye pesen? Boten, urip kira pesen. Hidup itu bukan pesanan. Sing sugih dadi wong sugih ya ora pesen. Sing melarat dadi wong melarat ya ora pesen. Sing kulite putih kaya sapi ya ora pesen. Sing kulite ireng kaya silit dandang ya ora pesen. Lho nggih, hidup itu bukan pesanan. Hidup itu bukan pilihan. Hidup itu dipilih nih Gusti. Lho, urip ora milih. Sapa sing ngomong hidup itu pilihan jere sapa? Lho oleh milih ya moh to dadi wong melarat milih wong sugih. Oleh milih moh to kulite ireng milih putih. Oleh milih moh cendek milih dhuwur. Oleh milih moh pesek milih. Urip ora milih, sing sugih dipilihne Allah, sing melarat ya dipilihne Allah. Yo, sing kulite putih dipilihne Allah, sing kulite ireng ya dipilihne
Bapak-bapak oleh milih moh oleh mak cah-cah moh, milih oleh Dewi Persik. Ibu-ibu oleh milih moh oleh bapak-bapak moh, sampean milih oleh Pak Lukman. Urip ora milih yu. Ora milih. Ora milih. Ora milih. Lah diomongi mek mendeli ae kowe iki. Jadi hidup itu bukan pilihan, sama eling. Hidup iki dipilihne Gusti. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar maka lahumul khiyarah, dan Tuhanmu lah yang menjadikan apa yang dikehendaki, dan Tuhanmu lah yang memilihkan. Maka lahumul khiyarah, gak enak pilihan bagi manusia. Wes sepakat nggih, urip dipilihne Allah. Yo, werene iki ya dipilihne Allah. Ada Allah dikerentekne yo ngaji yo. Sing ngaji bolone Gus Ikdam, ngono iki sampean dikerentekne ngono. Pak Lurah harus ngundang Gus Ikdam mau nggih. Mbok ngundang aku neh geni ya lho. Lah lek ngundang aku sampean penak mben ning iso lek Gus Ikdam 5 tahun rung kepara iso sampean. Ya yo ya. Adik murah aku. Engko diunggahne dadekne TikTok. Tukang gawe konten kuwi jenenge kontainer. Wong tukang gawe konten jenenge kuwi lho kontainer. Lho kok sing ngisor kok kayak ibu aku ora iki piye karepmu iki? Oh, wis moh gak usah. Ora dipilihne kok aku. Pun urip niku bukan pilihan, urip iki dipilihne Gusti. Wis. Krana urip ki ora milih tapi dipilihne Allah. Mula urip ning Tulungagung ning Gendingan siji aja ngenyek wong liya. Wis. Sampeyan duwe tangga wonge cendhek, elek, irunge, rambute kaya godhong diweku, mlakune idal-idul kaya be. Sampeyan duwe tangga cendhek elek pesek kuwi enggak oleh ngenyek. Sampeyan nek ngenyek berarti ngenyek Gusti Allah. Mergo sing cendhek elek pesek iki ora milih, dipilihne Gusti. Lho, urusane karo Allah sampeyan. Mungkin wonge trima tapi Allah gak trima, mula aja ngenyek. Lah sing dinyek ya rasah nesu. Wong pancen tekane Allah. Ngono lho. Yo, sama nek dinyek, yo kowe kok cendhek elek pesek jawaban ngene iki aku yo ora milih lho yo. Ngene iki sing milihne Gusti. Sampeyan ora melu duwe sing duwe Allah. Mosok omahe tangga sampean koproh terus dinyek sampean nesu. Omah kuwi lho koproh lho, rasane ora melu di omah kok nesu lho. Awake dhewe iki ora melu duwe sing duwe Gusti. Wis aja nesu. Siji, lek pengen masyarakat ki rukun, hidup itu bukan pilihan. Mergo ngeten, pokok gendingan ki masyarakat rukun ya barokah. Lah wong ki lek pengen rukun siji, ya aja ngenyek. Ngono lho, mergo lek ngenyek ki urusane karo Gusti. Wis. Nomor loro, urip ki gak milih, dieling-eling. Aja iri. Sampeyan duwe tangga sauge. Omahe ting, tumpakane roda pa, sepatune mengki, bojone ayune ngalahne bocah. Mas-masane pating grembyang 24 ka. Duwite sakja. Omahe dijogo apa? Saking apike omahe ngalahne omahe Rafi. Wangel lemburine at ngono ki angel lho. Jenengan duwe tangga sauge siji aja iri. Karena apa? Iri panjenengan tidak akan bisa merubah takdir. Wis.
Tanggamu sing sugih iki ora milih, tapi dipilihne Allah, aja iri. Karena apa iri panjenengan ndak akan bisa merubah takdir. Apa terus tanggamu sugih sama iri terus dadi melarat? Ya ora. Ya bangga sugih. Apa lek terus jenengan iri terus Allah dawuh kat malaikat dalam Gusti, iki kok tanggane do iri to kat? Piye penake alah dimelaratne mawon ora. Jadi iri itu tidak bisa merubah takdir. Apa meneh sing kok ireni enggak paham, kowe mumet dhewe yo. Tanggamu tuku vario iri sirahmu teng teng teng. Mari tuku vario lho kok tuku Innova yo teng teng teng. Mari tuku Innova lah kok omahe ditingkat yo teng teng teng. Sampeyan bendina tang teng tanggamu sing kok ireni lho turu nglengger. Mula wong iri itu tidak merugikan orang lain, wong iri itu merugikan diri sendiri. Aja iri kowe ora iso turu malah. Iri itu tidak bisa merubah takdir. Apa meneh sing direni gak paham mumet awakmu kok. Mau pancen sugih iki jatah lho yo. Sugih iki takdir. Innallaha qaddara maqadiral khalaiq qabla an yakhluqas samawati wal ard bi khamsina alfasana. Allah ki arep nakdirne hambane niku karo Allah ditulis 50.000 tahun sebelum Allah menjadikan langit dan bumi. Jadi sugih iki wis ana tulisane ning kono. Yutun sugih iki ora iso lah mbok wong sak kampung ndongakne melarat ya bangga. Sugih wong pancen ning kono tulisane lho. Wong lek ning tulisane ning kono KEK RR jeleput. Lah mbok mendina isi ghosah ya kere pancen ning kono tulisane. Ndak iso dirubah takdir. Sampeyan gak usah iri. Mergo sugih iki wis takdir, sugih itu jatah. Nomor loro sugih iki potongan. Wong lek ra potongan sugih kon sugih ya angel. Wong lek ra potongan sugih dijak numpak mobil AC ya mabuk. Lho jenenge dijak numpak mobil AC lho kok gendingan Tulungagung iki mabuk ping 12 to. Mosok ditumpakne pickup lho gendingan Madiun iki malah ra mabuk. Lho kok malah ngadeg karo nampek angin. Oh pancen balungan kere kowe aku ngono. Wis to, tenan aja iri. Sugih iki potongan. Wong lek ora potongan sugih ditukokne anggur lho sak kilo 20.000 lho ora doyan. Mosok ditukokne juwet lho kok malah seneng to. Kuping lek ora potongan sugih dikai mas-masan ya nyenyek kok. Mosok dikai biting lho kok garing to. Wo kuping kere kuwi aku ngono. Mula gak usah iri buke. Iri tidak bisa merubah takdir. Oh, aja iri. Atimu ben tenang. Aja iri. Aja iri. Bojomu lho ben iso lemu. Nomor 3 aja iri. Mergo nyapa tak dudui sampean. Sing kok ireni iki padha. Padha sing kok ireni iki padha apa padha mumete. Sering kula aturne donya iki duduk panggenan ayem, donya iki panggenan masalah. Sing sugih ndek masalah, sing melarat ya duwe. Lho. Donya iki jenenge wong gendingan kaya godhong suruh. Siji halus siji kasar, lek digeget padha pahite. Mek ketoke ayem, ning dia tidak. Awakmu kena nyalang tanggamu ayem, ora kuwi lagi menyelesaikan masalahnya sendiri. Rumangsamu sing tumpakane Pajero ki wong ayem, kuwi wong kemeng. Lho, sampeyan nek ditangga tapan numpak Pajero liwat ngarepamu, semantan ana ngene iki lho wong kemeng liwat, ki lho wong kemeng, kuwi padha kemenge kuwi. Mergo donya iki duduk panggenan ayem, ayem iki manggene ning swarga. Sugih ndek masalah, melarat ndek masalah, pejabat duwe masalah, rakyat duwe, kiai ndek masalah, santri yang duwe. Pancen donya iki panggenane masalah. Wis to gending-gendingan iki lurahe sapa ya enggak masalah. Pancen donya panggenane
Ora nemu pemimpin sempurna. Sempurna ki ning swarga kuwi lho yo. Ning swarga ki penak-penak tenan, tapi ning donya wah. Wis to presidene sapa lak masalah. Donya Pak Karno ceblok mergo masalah, Pak Harto ceblok mergo masalah. Pak Habibie arep maju neh ceblok ora oleh mergo ngeculne Timur-Timur. Gus Dur setengah mainan ceblok. Megawati maju bolak-balik ora tau dadi. Presiden SBY dikuyo-kuyo, presiden Jokowi ya dikuyo-kuyo. Iki Pak Prabowo lagi mangkrik wakile diukrek-ukrek arep didukne. Ya wis ngene iki donya iki. Samane aja kebujuk karo partai. Oh, lek presiden teko partaiku eleh pret. Mergo wis divonis dawe ulama ad-dunya daru ta'abbal anak. Donya ki panggenane kangelan, donya ki panggenane masalah. Urung rabi bingung, jelek rabi ayem. Rabi tenan ayem. Mau umat. Lah tibane besok rabi ki ya Allah sing wedok kenyiye. Sembarang dijaluk tas tukane jilbab robani njaluk robina. Tas tukane lemari S1 pintu njaluk 2 pintu, tukane 2 pintu njaluk 3 pintu, tukane 3 pintu njaluk sing ndak enek pintune. Kisi rabi 5 sasi sing lanang kuru lho kok 7 sasi mati to. Ya sing ngene iki donya iki. Ngono tak omongi dadi wong wedok ora sagampang iri. Donya iki panggenane masalah. Yo. Ora usah iri karo tanggamu sing omahe tingkat ku ya wong mumet. Ora usah iri karo kiai. Winginane corona jeleput. Iki lagi uleh-uleh iki. Mergo winginane corona untange nah apa ya donya ki ngene iki ora usah iri. Urung di anak bingung jere di anak ayem. Dokter sak Tulungagung kandungan ditelepon di WhatsApp saene resep ditebus pengen di anak nyapa tuh juga susah. Rong di anak lek di anak ayem. Golek dukun ngisore Gunung Semeru gak meteng, ngisore Gunung Kelut gak meteng. Karo Pak Lurah diomongi dukun ampuh ning ngisore Gunung Merapi, mlayu rono kepucut Mbah Marijan mati. Pengen duwe anak, jelek di anak ayem. Di anak tenan ayem, Pak, anak enak kali. Kon sekolah moh, kon kuliah moh, kon megawe moh, kon mondok moh. Ya Allah, dina-dina mek glegeken. Andile abu. Ombe apa le bimiyeng le. Kenah. Kok gampang gak iri ya karo tanggane, ndak usah iri. Tanggamu yo duwe mas. Duwe mas. Wis leren lemu iri. Donya ki ora milih tapi dipilihne Gusti. Yo aja iri. Aja iri. Lah diomongi mek mendeli aja iri. Ngene iki lek ora digenahne ngono ki lho. Ngono lho kok batin terus omong ngono terus. Kuwi lho bojoku ning sor jambu kuwi lho. Lho sampean iki lek pengen dawuh Jeng Nabi, lek pengen hatimu tenang, syukura. Aja iri tapi syukur. Lek pengen sugih, syukura. Mergo la ing syakartum la azidannakum. Konsep sugih ki mek sitok syukur. Teko ya syukur mo. Kur. Lho nggih. Lah carane syukur ungzur ila man huwa asfala minkum wala tangzur ila man huwa fauqakum. Carane syukur ki nyawang wong sak ngisormu ing dalam urusan donya, aja nyawang wong sak dhuwurmu. Enggak iso syukur. Nyapa awake dhewe ki ra iso syukur mergo sing disawangi sak dhuwure terus. Nalikane jenengan nyawang mendhuwur gak sadar apa sing diduweni. Nalikane jenengan nyawang yo omah kok koyo ngono apike yo iki hati sampean lali karo nikmat sing diparingi Allah. Padha karo ngene lho yu, enek wong lanang karo wong wedok numpak sepeda pancal. Dalane munggah
Sing wedok diomongi, "Dik, muduna dalane munggah, aku ora kuat mancal." Akhirnya sing wedok mudun, sing lanang ya mudun. Pedae dituntun, dalane munggah. Enak-enak nuntun peda pancal dumadaan komburi. Enak wong lanang karo wong wedok numpak Supra X 125. Uwing. Sing wedok njawil sing numpak peda pancal. Ting ting. Ya, nyapa. Cara awake dhewe ndek motor iso wing. Jadi sing lanang lha kowe to ngeyel. Biyen tak omongi awake dhewe ora sah rabi, pacaran ae. Lah nyapa ya? Lah netonmu wage netonku paing kok. Geyeng ora ya neton kere. Jadi wong sing numpak peda pancal, wong sing penak iki sing numpak peda motor nyawang sak dhuwure. Ngene lho. Lali lek dikai nikmat peda pancal ki lali. Kelingane peda lah nyawang sak dhuwure kok. Lah sing numpak peda motor apa wong ayem? Numpak peda motor ngeng dumadaan 3 kilo udan deres. Dijawil sing lanang, "Ya udan ya ngiyup." Akhirnya ngiyup ning toko tutup ning emperan. Enak-enak ngiyup karo udan deres. Dumadaan kok kidul nek wong wedok jilbaban kacamataan nyetir Avanza. Sing lanang nang sandinge uwing. Jadi sing numpak peda motor iki arep ning ndi iki? Lha iki pengajian rong bar mulai. Ning ndi iki? Mulai. Yuk, wes lek mulai mulia yuk, mulia. Nduk, ngantuk. Sing ngantuk koyoke mripate sik puadang ngono lho anake. Engko ge ibuke engko sing ngantuk. Pun Bu, pun jenengan kundur monggo nggih. Wis aja nek sing mulih neh, iki nek sing mulih sitok tak dongakne sing lanang wayuh. Wes, berarti lek marine nek sing mulih kuwi mesti rondo kuwi. Pundi? Bojone Pak Mudin. Oh. Piye to ki? Lagi. Ya pinter mudine. Wis entuk jajan wis mulia. Wis oleh jajan kon mulai. Lah akhire tenan enek wong numpak Avanza jilbaban sing lanang ning sandinge mak uwing jere sing numpak peda motor yah nyapa cara awake dhewe di mobil udan barang nekat iso wing. Lah jerene sing lanang lho kowe iki ngeyel wong awake dhewe iki jane ora sah rabi. Lah nyapa? Lha kowe iki ora paham to lek dikompas awake dhewe iki ngalor ngulon. Ngalor ngulon iki malakne kere. Jere sing numpak peda wong sing penak sing numpak mobil, tibane wong sing numpak mobil iku ora penak apa sing numpak peda motor, tibane sing numpak peda motor iki duduk wong penak. Jere sing numpak motor wong sing penak sing numpak. Lho, ngono ki lho wong elek jawang sak ndure. Lah akhirnya sing numpak mobil iki salipan karo sing numpak peda pancal. Wong peda iki welek yu, ditumpak iki mak kriyet, kriyet digonceng sing wedok iki. Wong peda iki lek elek tetengere sitok apa enggak enek rime. Enek rime tapi rem E. Rem E iki piye lek arep nabrak sing ngirim cangkeme. Kuwi peda rem E kuwi. Dadi peda sing paling elek iki rime rem. Heeh, sing digengerim cangkeme. Nanti awakmu ki nek ning sawah Pak Di, roh kancamu nggo peda gak enek rime, semantanono. Pedamu ki rem E to, rem E piye? Lah engko lek arep nabrak presi cangkemmu ge ngerem. Jadi sing numpak mobil, terus sing numpak peda pancal rem E. Lha kok muni ngene sing lanang ning sandinge, sing nyopir sing wedok. Dik, apa ya? Demi Allah, aku lah ijol-ijolan gelem karo ijol-ijolan karo sing numpak peda. Lah tibane sapa sing numpak peda, sing numpak mobil? La ilaha illallah, tibane pendak Rebo kudu ning rumah sakit Dokter Ishak mergo nyapa cuci darah kena gagal ginjal.
Lho manusa iki lek nyawang sak dhuwure ora lek nemu jenenge syukur, ora nemu. Mula Kanjeng Nabi dawuh lek pengen atimu ki syukur nyawang sak ngisore diparingi omah tingkat. Alhamdulillah dik omahe dhewe tingkat, omah sebelah ndak tingkat. Lho mudhun. Sing gak tingkat alhamdulillah dik omahe dhewe kaya wis dikeramik, wis dipelur. Omah sebelah durung dikeramik, durung dipelur. Sing durung dikeramik mudhun alhamdulillah dik omahe dhewe senajan durung dikeramik, durung dipelur kok ya wis kena tinggeni. Atik-teke dhewe omah sebelah iki lho dik ngontrak. Sing ngontrak syukur alhamdulillah ya. Ngontrak-ngontrak kok ya wis iso ngontrak, iso misah. Kowe roh omah sebelah uyah nyapa. 20 tahun melu mara tuwa. Wis untung awake dhewe iso ngontrak. Sing melu mara tuwa muduna alhamdulillah ya. Melu mak wis ora krasa 20 tahun. Adik emak iki kenyih masalah. Kowe krungu piye ya apa? Omah sebelah kae lho jere kabare transmigrasi nang Papua gak kerasan. Manusa ki lek gelem mudhun akan menemukan syukur. Aja malah iri. Paringi di mobil alhamdulillah ning ndi numpak mobil. Omah sebelah ning ndi sepeda motor alhamdulillah ning ndi numpak sepeda motor, omah sebelah sepeda pancal. Sing sepeda pancal alhamdulillah ning ndi numpak sepeda pancal, omah sebelah ning ndi mlaku. Sing mlaku alhamdulillah ning ndi kok yo iso mlaku to mak. Omah sebelah ki lho kabare kena asam urat tinggi ndak iso mlaku. Sing asam urat ya syukur alhamdulillah mak. Ndak iso mlaku kok yo urip. Wingi dikabari nang musala innalillahi wa Bu syukur nggih. Oh gak usah iri, mergo sampean iri kaya apa tidak akan bisa merubah takdir. Dunia itu bukan tempat bahagia, dunia itu tempat masalah. Mula wong gendingan tak peseni urip ning donya aja orang ibadah. Sampeyan orang ibadah rugi, mergo orang ibadah ki ya ora ayem. Lho lek ora salat ayem merasa salat. Ora salat lho ya mumet. Takon sama tanggamu kae yo kowe gak salatne ayem, ya ora. Lah kowe sregep salat apa ya ayem? Ya ora. Lah ya padha to, iya padha yu. Aku salat di masalah, kowe ora salat ya di masalah. Bedane yu tak duduhi, sok ning akhirat aku ning donya salat, insyaallah gak di masalah. Awakmu ning donya ora salat, sok ning akhirat awakmu insyaallah dik di masalah. Terus kapan kowe nemu ayem? Wis ning donya mumet, lha kok gak ngibadah? Waduh ndak waras awake dhewe mumete. Oh, salat. Salat. Ibadah. Lho lek ora salat ayem, ora usah salat, ora salat ya mumet tok. Lho padha-padha kan yo salat to. Ning donya mumet salat, sok ning akhirat gak mumet. Lah lek ning donya mumet ra salat, sok ning akhirat ya kapan nemu ayem? Kadang niku kula mesakne neh ngapunten, wis ning donya melarat gak salat. Terus ayemmu ki lho kapan? Melarat gak salat, terus ayemmu ki lho kapan? Melarat gak nyolat, terus ayemmu tanggamu sing ra salat bengok ana sesuk melarat gak nyolat, terus ayemmu golek dubrem ayu-ayu. Lho iya to wis ning donya ngapunten, ning donya wis kangelan, dipangane bingung, lho kok ora ibadah to. Donya bingung, akhirat bingung. Donya bermasalah, akhirat tambah bermasalah. Lho awake dhewe ning donya ngibadah iya duwe masalah, tapi insyaallah sok ning akhirat gak duwe masalah. Wis nyambut gawe ini kangelan nang donya wis ora salat, ya Allah. Jenenge enek wong lho melu bakul kayu lho budal peteng mulih peteng, kula mulih ngaji cek ngunggahne nang truk. Rekosane kaya ngono-ngono kuwi ya ndak nyalat niku. Ya Allah ning donya rekoso, ning akhirat rekoso neh. Yo salat. Salat. Melarat enggak nyolat. Terus ayemmu mulai mlaku wiritan kuwi ayo. Melarat enggak nyolat. Terus ayemmu
Aku sing gumun ning gendingan enek wong sugih omahe apik, tumpakane Camry, tumpakane Alphard, ngibadah iki ngalahne sing melarat. Wis. Lha teng Blitar enten sugih tumpakane Pajero, tumpakane Camry. Lek jamaah maghrib ki ra mulih yo nyambung sampai ngisa. Jumatan ki Pak jam 09.00 ki lho budal. Delok ndi. Wis sugih sregep ngibadah. Kok donya penak kok akhirat yo penak to. Lah sing melas nek melarat gak nyolat terus ayammu lho saestu woi nyolat mulai bojomu takon sing ngaji sapa Bu mau Pak Lukman apa judule melarat gak nyolat terus ayammu lho kadang kula ki mikir Bu, ya lek ning iki pendapat kula lho. Wis ning donya kaya selebritis ki lho, tuku kapal pesiar iso, jet pribadi iso. Arep lunga nang dia saiki pengen iso. Ngapunten, golek wong wedok model apa keturutan. Wis. Lho lek cara ning donya ora salat ngono ki sok ning akhirat iki cara gak penak kan ning donya tau enak. Cara engkel-engkelan karo wong melarat yo ning akhirat ra penak, tapi kan ning donya tau enak. Lah nek kowe melarat. Lha aku ning donya kan tau ayem. Iso duwe omah apik, jet pribadi, kapal pesiar. Lah kowe ning donya rek kanca ning akhirat nek kanca melarat, gak nyolat. Terus ayo Bu. Sing melarat-melarat para batin iki cangkeme ngomong apa to kuwi. Bu ibadah nggih. Lho tenan. Wis bene ning donya ngene iki wis bene. Toh donya iki kok belani lho saiki paling suwi ya 60 tahun kok. Lho Kanjeng Nabi dawuh a'maru ummati ma baina 60 wa 70. Rata-rata umure wong gendingan ki swidak sampai 70, punjul teko 70 enek tapi titik. Rata-rata umure wong gendingan ki swidak tahun. Rungokno, sing saiki umur 59 punjul 10 sasi kurang 2 sasi. Ora menangi Agustusan awakmu. Terus saiki golek umur swidak wis uangel. Sampeyan njajal tuku buku kosong. Terus kayak ono judul usia tetangga kanan kiri. Mulai rata-rata ngisor swidak. Jajalan. Ayo saya kabeh duwe HP ketiken. Usia kematian di Indonesia itu kepala 4 kepala 5. Sing paling akeh niku yo. Kok nemen-nemen awake dhewe mbelani wong mek sakmono lho. Iki wis enek sing umur 73, ora wis telat 3 tahun kuwi. Lho ki cara ning kuburan ora wis teko gapurane tepak kari jongkrokne tok to kuwi. Lho tenan. Lho sampean iki lek delok TV jajal to iling-ilingen selebritis kan sing umure dawa sapa? Ora patek enek, aku ngitung yo. Delok TV iki ngono kuwi tak gawe ngilmu. Ngitung aku, wah rata-rata ndek umure mulai Nika Ardila 17 tahun. Terus disusul Poppy Mercury, Alda Risma, Olga Saputra, Taufik Safalas, Dono Kasino, Ustadz Jeffrey, Ustadz Zainuddin, Irina, Yana Zain, misanan kula Zulia Perez. Duh, 6 niku. Sampeyan ndo sing jenenge Dokter Os ya, sing tukang ngomongin kesehatan. Kayak 39. Preti ya sing ndek lemu 35 umure mek. Ponakane bojo kula winginane mati 28 tahun jenenge Vanessa Angel. Lho kok apal lho bedino ndelok TV kok. Lho rumah sama lek kiai wiritane menyuk men. Ngene iki maki kiai nyawang wong ayu ya enah. Aku ya mbaten iki muncune nyopo. Lha aku ki kiai gak munafik, jujur. Aku lek nek kiai mlaku karo ndingkluk lha kere aku. Ayo iya. Oh,
donya iki kok belan ana ya sakmono kuwi suwine. Aja nemen-nemen, jangan korbankan kehidupan yang kekal mek nuruti kehidupan yang ayo iba. Wis, gak usah iri, nggih. Wis dieling-eling ora usah iri ndak bisa merubah takdir. Tanggamu sing sugih ya bangga sugih, kok irenane sugih. Apa meneh sing kok ireni ra paham, sampean mumet dhewe. Leren atine ben dangang. Yo. Aja iri. Mergo sing kok ireni iki ya wong mumet. Sing nomor 3, siji hidup itu bukan pilihan, aja ngenyek. Loro aja iri. 3 tak duduhi, aja meksa. Gendingan niku ora kabeh wonge agamane Islam, Pak. Lek enek wong gendingan sing non muslim, jaga tali halal bihalal. Jaga tali silaturahim demi Allah. Awake dhewe dadi wong Islam ki gak milih, tapi dipilihne Allah. Sing non muslim ki ya ora milih, tapi dipilihne Allah. Jeneng Nabi dawuh, sapa wong nglarani wong non muslim padha karo nglarani aku. Sapa sing nglarani aku padha karo nglarani Allah. Sapa sing nglarani Allah panggenane gak enek sing tepak kecuali nang neraka. Wis. Iki kolek gendingan iso menghargai perbedaan, Pak Lurah. Rukun. Lek wis rukun iki lho desa gendingan kok barokah. Jangan paksa orang lain sama dengan kita. Ada awake dhewe iki masyaallah, jangan. Mula Quran wis dawuh la ikraha fiddin, ora eneng paksaan dalam agama. Gak ada. Ayat itu menerangkan enek bapak anake iki beda agamane karo bapake. Akhire matur dhateng Kanjeng Nabi, anak kula agamane beda kali kula. Niki pripun nek kula peksaken mlebu agama kula? Langsung turut ayat la ikraha fiddin. Bapak iki ora oleh maksa anake dalam urusan agama. Awake dhewe gampang gemberah iki mergo gak siap beda, Pak. Kadang mek sepele, mek perkara kunut lho dadi gemberah to. Lah piye to wong sing kunut ya ora milih. Sing ora kunut ya ora milih. Kula lek kon ora kunut emoh, kula iki kunut, Pak. Mergo ati kula distempel karo Allah, Lukman kowe kunut. Tanggamu ora kunut. Tok tanggamu ora tau subuhan. Lho enek. Lho nggih. Trawehmu 11 tok. Trawehmu 23 tok. Ora tau traweh golek tajilan tok. Lho sampean peksa sing traweh 11 kon 23 mo. Lho pancen kadung distempel pangeran kok. Lha sakniki gemburah perkara tarawih, perkara kunut, ya Allah. Wis Indonesia iki gak maju, gak mek perkara kuwi ya wis. Masyaallah. Mula kelingan jeneng nalikane Gus Dur dadi presiden. Wong Cina niku tahun barune mboten tanggal merah. Begitu Gus Dur dadi presiden dike tanggal merah karo Gus Dur. Nyapa Gus Dur dawuh wong Cina dadi Cina ki gak milih tapi dipilihne Allah. Lek tahun baru Islam tanggal merah, tahun baru Nasrani tanggal merah, tahun baru Hindu tanggal merah. Lah nyapa tahun baru ini wong Cina gak tanggal merah padahal Indonesia ki duwe payung siji jenenge Bhinneka Tunggal. Nyapa kok bedane? Lek ning Indonesia iki kabeh punya kedudukan yang sama. Dulu tradisi Cina sing jenenge barongsai niku gak oleh. Jadi barong sae niku tradisine Cina. Barong iki kan rena kalih. Siji barong sae, loro barong boten sae. Dadi sing teke Cina ki barong sae. Biyen kan enek tebu barong sae kalih barong boten. Nah, sing teke Cina niku barong barong sae. Barong sae ki biyen gak oleh. Masa Gus Dur dadi presiden, lek jaranan oleh, lek tayupan oleh, lek sholawatan oleh. Lah nyapa bareng saya gak oleh? Jenenge Bhinneka Tunggal Ika. Akhirnya diolehne karo Gus Dur. Iki lho Gus Dur, Pak. Mulai dijuluki bapak pluralisme. Bapak yang menghargai perbedaan. Gus Dur iki lek wong tertindas dibelani. Gus Dur tuh pernah menangis ning Bangil mergo enek wong NU tukaran karo wong Syiah.
Abki aku nangis. Wis to kowe iki lek NU, lek wis sia-sia aja tukaran. Lah saiki iki penggane tukaran, nek berburu beda akidah. Kowe iki lek ora tahlilan, ya wis bene hargai perbedaan. Kowe ra tahlilan rasa tahlilan. Aja kok lolokne sing tahlilan ki bid'ah dudu ajarane Kanjeng Nabi. Niki marane tukaran. Dadi wong Wahabi ki wong sing ndak siap berbeda. Dadi karepe lek enek wong ziarah kubur dipenging. Lah, wong kene iki duwe dalil kok. Kowe gak ziarah kubur ora usah ziarah, tapi sing ziarah aja kok sirik-sirikne. Sakit hatinya. Indonesia gak rukun mergo nyapa gak siap beda. Semua itu dipaksa sama. Wong Allah wis dawuh aku gawe manusa beda kok. Beda bangsane, beda napa niku jenis sukune kok. Allah sing gawe. Akhire muncul beda agamane, beda sembarange wis akhire. Lha ngono kuwi sing rukun. Yo. Jenengan mireng Pak, biyen anake wong PKI dadi pegawai mboten pareng nggih, dadi pegawai negeri. Karo Gus Dur kon bredel niku tap niku. Lho tok ngoten Gus, kowe ngerti apa ora? Sapa to sing pesen dadi anak turune PKI iki lho? Ora milih. Lho sing salah wong tuane kok putune dikenekne iki lho. Gak oleh karo Gus Dur. Lho mengke bangkit malih lah, kok PKI bangkit. Cukup colokne banser Tulungagung beres iki kok. Lho wis dilarang kok. Gak siap menghargai perbedaan awake dhewe iki. Maksa wong iki kon padha. Gak iso. Sing rukun nggih. Mula kula nate mireng cerita, dulu Jawa Timur nate geger, Pak. Mergo nek goyangan Inul kuwi lho. Inul kan nate ndi goyangan ngebor to. Wah, iki lek goyange mau nyeruwer, wer. Aku ndek kasete kok. Loh, duwe kula niki jujur, tapi durung dadi penceramah biyen. Lho geger, akhirnya nek keputusan goyangan Inul haram. Akhirnya Inul kemana-mana dicekal. Karo polisi gak oleh, takut terjadi kerusuhan. Mergo ada fatwa ulama Jawa Timur goyangan Inul haram. Nah, akhirnya Gus Dur rawuh teng Jawa Timur, takoni kalih wartawan, Gus, Jawa Timur geger. Karena apa? Ada apa? Gara-gara goyangan Inul. Kenapa? Kata kiai-kiai goyangan Inul kok haram. Menurut Gus Dur gimana? Ndak apa-apa. Loh, kata kiai haram Gus. Lah kiai kan bisa melihat, saya kan nggak bisa melihat. Gitu aja kok. Bilangin kiai-kiai jangan melihat. Tak dudu Inul iso goyang ngebor ki ora pesen, ora milih, tapi dipilih nek Allah, dan itu buat mencari nafkah keluarga. Nyapa diharam-haram nih. Masya Allah, sirep Pak Jawa Timur. Sapa wani nentang fatwani Gus Dur? Setelah sirep akhirnya Inul boleh konser kembali. Niku ceritane terus teng Ciganjur sowan Gus Dur arep muni matur nuwun mergo berkah dawe Gus Dur dia boleh konser kembali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sapa kuwi? Kula Gus. Sapa? Inul. Nyapa Nul? Anu Gus matur nembah nuwun barokah dawuh jenengan kula sakniki pun saged konser malih, rezeki kula dugi malih. Wong ngono. Ngene lho Nduk, jane lek mau ngunyerni bokong aja nemen-nemen. Ben barokah. Wong ngoten Gus, ben barokah, hati-hati, aja nemen-nemen kok manut to. Akhirnya bar didhawuhi Gus Dur sing asale goyange munyar saiki sampeyan delok ning Indosiar. Inule lek nyanyi mek kenduk. Artinya apa? Kita diajari untuk tidak memaksa orang, sampai lagi memfatwakan orang. Ojo. Tersinggung nggak malah selesai. Celuken nih, omong ono sing api-api. Lho kok fatwa untuk menindas orang cara kasarane ngoten. Iki carane Gus Dur ngoten niku. Mula awake dhewe iku harus menghargai perbedaan. Kadang perkara ngono wis tukaran. Wes sing tanggamu rasir slametan yo bene. Pancen yo rada cetil kok. Wis bene. Aku anu slametan iki gak nek dalile ya ora apa-apa, aku tak slametan. Oke. Aku tak ziarah, kowe ra ziarah ora apa-apa, pancen kowe ndek keyakinan lek ziarah ki gak oleh, tapi aku oleh.
Mau lak nuket biyen wis kebrah. Mergo nyapa gak siap beda. Wong NU ki lek nglakoni apa gak enek benerin. Halal bi halal gak ada dalilnya. Wong jaluk ngapura kok dadak dalil to. Mau minta maaf kok di bulan Syawal tok. Lelelelele. Ning gendingan iki njaluk ngapura iki halal bihalal ora ning wulan Syawal tok. Enek sing tradisi mingguan. Apa jenenge yasinan tahlilan. Yasinan tahlilan ki ya halal bihalal to wong sampean berjabatan tangan kok. Bar salat sing harian nenek, bar salat ki lho salaman. Orang NU itu berjabatan tangan minta apa? Lah kowe ora tau dadi wong NU. NU ki enek sing harian halal bihalal bar salat salaman. Enek sing yasinan, pendak jumuah salaman, enten. Enek sing pengajian lapanan, petuk lapanan salaman. Halal bihalal awake dhewe akeh, sing tahunan ya iki enek ning bulan Syawal. Bu, wis deal nggih. Hidup bukan pilihan, sing nomor 3 aja meksa. Nomor 4. Niku sampai nomor 46. Siap awakmu ning ngisor aku ning dhuwur kok. Sing nomor 4, hidup itu bukan pilihan. Aja berontak. Wis. Yakini, imani apa sing dipilihne Allah itu mesti yang terbaik. La yaqdillahu lau qada'an illa kana khairal lah. Tidak ada sesuatu yang dipilihnya Allah kepada seorang hamba kecuali itu mesti yang terbaik. Allah itu bukan raja tega. Kasih sayangnya Allah ten kula karo panjenengan ngalah nih kasih sayangi wong tua kula kalih panjenengan dateng kula kalih panjenengan. Allah itu maha pengasih. Allah itu bukan raja tega. Mulai hari ini ojo berontak karo pilihannya Allah walaupun itu menyakitkan hati. Dongge melu pilihan lurah kalah. Syukurono berarti sampean didohne saka bahayane dadi lurah. Miluan lurah kalah, ma aku kalah lho ma, alhamdulillah ya. Sampean pancen sing apik kudu kalah. Lho nyapa to mak? Ya Allah aku tas dikabari malaikat, yo bojomu pilihan lurah dikalahne mergo Allah sayang. Lha enten apa malaikat? Ya Allah yo bojomu nek dadi lurah bahaya, iso-iso ngentekne duit pajak. Mula bojomu kon panggah bakul cilok ya yu mergo Allah sayang. Ngoten lho. Melu pilihan kami tua kalah. Syukuri berarti jenengan didohne saka bahayane dadi kami tua. Allah sayang. Mak kalah pilihan kami tua alhamdulillah. Pancen sampean sing apik ora dadi kami tua. Allah sayang ya. Iki mau malaikat tasrene, bu, bojone sampean pilihan kamu tua dikalahne. Kok ngoten malaikat? Mergo Allah sayang. Lho kok pripun kok ngoten yu? Bojomu lek dadi kami tua malah bahaya. Iso-iso ngetengi rondo-rondo. Mula bojomu kon panggah bakul plembungan ya yu lho. Awake dhewe iki sering kali berontak karo pilihane Allah. Nandur pari biadok tikus alhamdulillah pancen sing apik kudu dipangan. Aja berontak. Mak parine dipakan tikus lho mak alhamdulillah ya pancen sing apik kudu dipangan tikus. Lho kok ngono to Bu? Ya Allah ya kowe iki dadi wong kok ora sadar. Kowe iki lek ning sawah isine mek nesu tok. Sambel kurang pedes nesu, tempe kegaringan nesu. Tahu kurang garing nesu. Gek kowe iki lek ning sawah lek wis nesu ngono, lambemu ki cacuk. Gek kowe iki yang gregetne lho ya, nek wis ning sawah krungu azan ning musala ning masjid ya ora mulih. Panggah ning sawah. Malah enek azan kok entai, oh alah yahmine kok ya wis apa kabar to. Mula karo Allah akhirnya parine dipakakne tikus ya. Lah nyapa temak ya. Krana kowe ning sawah tukang misuan, kowe lek dipangan anake awake dhewe, sok lek gedhe anake dhewe tukang misuan ya. Sok lek gedhe anake dhewe gak gelem jamaah.
Mula dipakani tikus ben tikus sing ora jamaah, ben tikus sing misuhan. Ini lho yo. Genah. Ben anake dhewe ki sok lek gedhe gelem jamaah. Takdir Allah ndak pernah keliru. Kula iki nate Bu duwe mobil iki jaman semonten tahun 2015. Rumah saku ya wis luwarang. Regane niku 7 juta. Tak tuku 2,5 wulan colong maling. Krana kula kiai, mobil kula colong maling, ya panggah susah, Pak. Anggitmu ikhlas, menjuk men. Sedina rong dina kula susah. Entuk petang dina kula iman. Pilihan Allah ndak pernah keliru. Pancen sing apik mobil kula kudu dicolong maling. Nyapa? Mergo Allah sayang. Bojo kula susah, Dik, pilihan Allah gak tahu keliru. Pancen iki dijukuk maling, mergo lek ditumpaki awake dhewe sak keluarga, iki bahaya. Awake dhewe mending kelangan mobil tinimbang awake dhewe kecelakaan kelangan anak. Wis ikhlasno ya. Allah iki lek iso mundhut, Allah luwih gampang lek ngijoli. Wis to, sabar dijoli karo Allah. Entuk saulan bojo kula takon, kok dereng dijoli entenono aku mau. Lha tenan mboten dangu sekitar 2 bulan. Allah itu Maha Pengasih, ndak pernah keliru nakdirne. 2 bulan kula dijoli kali Allah dan jauh lebih baik daripada mobil sing dicolong maling. Aja berontak karo pilihane Allah. Pilihan Allah mesti yang terbaik. Mula urip ning donya ki lek pengen atine sakinah, urip ki lila karo pilihane Allah, lila karo takdiri Allah. Wis wong ki lek wis lila wis jan penak-penake wong. Paringi melarat lila. Piye lek wis ngono kuwi? Paringi sugih lila. Wah, enak. Noko ra payu lila. Lah piye lek wis lila? Mentok wis sampean. Kenapa sampean yakin ini yang terbaik? Duwe bojo cetil. Soalnya kok lilani ya cetil, ora kok lilani ya. Lho padha-padha lilanono yo lek bojomu cetil. Kowe malah ngenes engko mikir. Enek to bojo cetil? Senengane gawe puisi. Pak guru gak doyan tahu, rengginang entek selawe. Lek turu melu aku, lek mangan goleko. Iki wong lanang cetil iki seneng enek wong ngene-ngene. Wong sing cetil karo sing wedok enten. Kupluke kembangan apa polos? Lek polos ki tekku ngawur ya, Pak. Nduk. Sampean kok duwe anak kok lila. Suweneg sampean. Le, dalem Bu iki bodoh anu lho Le, sampean gak tak tumbasne klambi lho. Sing tak tumbasne masih. Alah mboten napa-napa, Bu. Klambi kula cek kathahe. Pun mboten napa-napa masih sing ditumbasne. Ya Allah. Le, dalem iki bodoh awakmu gak tak tukokne motor. Sing tak tukokne masih. Mboten napa-napa. Mengke lek masih mboten damel kula dameli. Ya Allah. Kok enek lho anak iki sembarang putusane wong tuwek kok lila. Le, dalem. Sesuk prampaye bayar SPP nggih. Ki ayah rung duwe dhuwit, alah mboten napa-napa ya, mengke tak matur teng wali kelas. Tak sanjangne lek abak ayah dari gadah yatra, lek bayar sok lek panen. Lha kok enek to anak iki keputusane apa lila. Sampean yo lila. Allah iki lila, lek sampean lila. Bu. Diparingi lara lila. Lah piye wong lila ya lara, ora lila ya. Lho, sampai nek lila oleh ganjaran, nek ora lila dosa. Loh, uang gila wis lila pu enak, wis to, urip iki lila wae. Yo abot tapi yo panggah iki. Sugih ya apa melarat lila ya melarat, ora lila ya. Lah. Mergo ngene lho, awake dhewe iki arep menghadapi fase kehidupan sing berat. Setidak-tidaknya 2, 1 di saat sakit, Pak. Wong iki wis kena uji lara, Masya Allah. Tapi lek sampean diuji lara lila, Allah ya lila. Tapi lek ora lila, Allah ya mboten
Lah awake dhewe kudu lila mergo lara, lila ya lara, ora lila ya lho. Niki yo abot. Tapi lek sampean iso mapakne tenan mending. Mula sampean duwe tangga kok lara, kathik lara niki ora keneng diarep-arep warase. Enek lara kan rena loro, kenek diarep-arep warase, nomor loro ora kenek diarep-arep warase. Sampeyan nek ngendangi wong lara sing ora bakal waras, sampeyan kudu wani ngomong terang-terangan. Pamane sing lara jek iso omong, ya jek iso ngrungokne, jek iso komunikasi. Sampeyan kudu wani ngomong ngene, Kang, laramu ki gak iso waras, ora usah ngarep-ngarep waras. Lho ora iso jelas. Lho, cara kitab kan enten to, layur jabarauhu niku. Ora usah ngarep-ngarep waras, Kang. Penyakitmu ora bakal waras. Wis saiki sitoke, Kang, lila karo laramu. Lah awakmu lila, Allah lila. Engko, Kang, kowe iki enggak mati. Lah awakmu mati lila, Allah nampa nyawamu ya lila. Ki lho, wani ya ngono kuwi. Aku ya ora wani. Oh. Laramu ki ra bakal mari. Dengo cangkemmu ngomong apa kowe? Lho tenan, Pak. Mergo Kanjeng Nabi nate dawuh sapa wonge mati kok lila, Allah nampa tiyang niku ya lila. Tapi lek wong mati gak lila, Allah ya ora. Allah iki seneng karo wong sing arep ketemu Allah, seneng. Allah ya gak seneng karo wong sing ketemu Allah gak seneng. Lah wong lek arep ketemu Allah ki jenenge mati, lah wong ki lek mati jenenge lila, seneng. Allah ya napa seneng. Mergo mati dililani ya mati, ora dililani ya lho. Lho lek ora lila iso waras, ora sah lila, ora lila ya panggah. Lho nggih, ngono kuwi kudu dilatih. Iki engko mulih ngaji disangoni ya lila, ora disangoni ya lila. Jajalan wis ora percaya. Paling sing WA tak WA genten ke mau. Loh, saiki ora lila ya ora disangoni, lila ya ora. Lho napa nate kerep yo, kerep. Winginane budalne wong kaji. Wong kutha arep pamit ngiri wong-wong iki ora iso, akhire maca tulisan, diwaca, Bapak Ibu kula badhe kaji. Nyuwun ngapunten titip putra-putri maca. Bareng ngono kula ngaji. Mulih ngaji niki kula pamitan disalami tempel. Lah kok kertas sing dige pidato diwene aku. Ya kudu lila. Ya kudu. Kula lek ora lila susah. Lek wis lila, alah. Ora dibales karo wong, lek sing bales Gusti Allah malah luwih akeh kok. Nggih napa nggih? Sampeyan iki lek mantu, lek tau becek kok kono ora becek aja susah. Berarti lek tanggamu mbiyen sampean beceki 5 kilo gula kok ora bales, iling-ilingen sing bales Allah. Lek sing bales Allah luwih titik apa luwih akeh? Itu tenan. Mula garwane Jeng Nabi ki mbiyen lek sedekah ngongkon pembantune cara kasare iki sedekah rono. Aja pisan-pisan kok omongne kok aku, aja. Lah nyapa? Sayyidah Aisyah nek sedekah dipengen ngomong-ngomong nih, samare sing disedekahi roh terus bales. Lek engko bales berarti aku dibales karo wong kuwi balesane sebanding. Tapi lek gak roh gak bakal bales. Sing bales mesti Gusti. Ki lho. Dadi sedekah ki aja kok njaluk dibales. Lek bales titik. Lah aku golek ning kene ngarep-ngarep sangu titik. Tapi lek gak disangoni sing bales Allah, oke. Mula aku gak kok sangoni lila. Awakmu ku lek nyangoni pira? Wah, oke lek nyangoni Gusti Allah. Wis jajal kok aja kok sangoni, tenan. Tenan. Gak lila tenan iki. Dadi urip iku kudu lila, Bu. Pengajiane dawa ya
lila. Mari ngene langsung didongani ya lila. Kok enak wis to, enak. Iki engko aku mari ngaji dikeki mangan ya. Ora diwehi mangan ya. Dikeki mangan ya luwe. Bahkan awake dhewe niku karo Allah ngapunten lek wis tuwek dikeki nikmat telu tapi manusia gak sadar dianggap itu musibah. Uang iki lek wis tuwek karo Allah dikeki nikmat telu. Siji, lokreke awak. Sampeyan delok. Mula aja brontak. Uang iki lek wis tuwek lak awake lokrek to. Maune ning sawah ibu budal peteng mulih peteng, saiki wis ndak kuat. Saiki kuate mek ning kamar salatan, jeding kamar salatan, jeding mek ngoten niku. Maune sikile rasa saiki nambah sikil kok. Uang iki lek wis tuwek karo Allah, dikeki nikmat awake lokrek. Lho kok nikmat Pak Lukman? Lho itu bentuk kasih sayang Allah. Cara Allah kok bernakoni, "Mbah, dalem umur sampean pira?" "Kula 85, Gusti." "Nyambut gawe mulai umur pira?" "Umur kalih dosa." "Kurang to kowe ngurusi donya swidak 5 tahun." Lho kowe iki lho kok pagah ngurusi donya sampai swidak 5 tahun. Lho terus kowe kapan ngurusi aku sing dadi pangeranmu? Kowe iki dilungkas mulih ning ngarsaku, kowe ora usah urusan donya. Kowe saiki kudu ngurusi aku. Mula wong iki lek wis tuwek karo Allah, rasane dilangi. Itu bentuk kasih sayang Allah ben panjenengan memutar haluan orang ngurusi donya. Wis ora iso mlaku ya kober ning buritan mutili kopi to ya. Mula pegawai negeri ki enek pensiune. Lek wis pensiun kon leren karo pemerintah ngurusi donya, sregep jamaah, melu toreko, dadi pengurus takmir. Lha ning ndi lek wis arep tuwek. Mula wong lek tuwek rasane disuda, aja susah sampean. Yo, wis ndak kuat nyak mok nyak iki lho, kon nyekel tasbih. Nomor loro, wong lek wis tuwek dikai nikmat apa? Gampang loroan. Sampeyan delok wong tuwek lek gampang loro. Darah tinggi suntikne mudhun, darah rendah. Wis asam urat, mari asam urat kejulinu, mari kejulinu asam aura wis enek. Wong iki lek tuwek lak loro. Lho, loro ki bentuk kasih sayang, sing sepuh-sepuh. Mergo nyapa wong iki lek wis tuwek ning dine lek ora mulih ning ngarsane Allah. Lah Kanjeng Nabi dawuh innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Allah ki zat sing suci, ora bakal nampa kejaba hambane sing resik sing suci. Lah lara kuwi kangge ngresiki dosa. Kowe iki arep sowan ning nggenku, awakmu kudu resik, carane ngresiki karo Allah diwehi lara. Mula lara ki nglebur dosa. Cara klambi dilebokne mesin cuci, diolah-alik. Lha Kanjeng Nabi dawuh sapa wong lara sedina kok sabar, ngilangi siksa 1000 tahun lho yo. Enek uang ning kono tulisane ning neraka 10.000 tahun, arep mati lara 10 dina, entek ning kono. Lho nggih. Mula wong kok enek wong mati kok ndadak, hati-hati, kuwi dosane utuh. Nendak lara belas to. Mula rata-rata kiai iki lek mati dadak, mergo ndak duwe dosa. Lho, kiai kula niku lho Pak, pondok Jampes niku lho, mulai Syekh Ihsan, guru kula Yai Malik sampai guru-guru Yai Munif, Yai Muhammad. Dalu cek tahajudan, bertahajudan sare, ngletak. Sedo. Almaghfurah Mbah Yai Malik niku dalu dateng Bonang, isuk napa tamu, tamune kon teng kamar pondok digawekne raja. Sedo. Guru kula Yai Masruhin Jampes dalu ngaji 27 Rajab ngaji rejepan. Nggawa berkat dikene santrine mlebu dalem, tekan dalem teng jeding wudu. Pinarak teng kursi tekluk sedo. Nek nuwit donya. Nek Pak Lurah bareng ya lara cek. Endi Pak Lurah? Ya lara cek. Jadi lara ki bentuk kasih sayang Allah. Carane ngresiki dosa Allah kan dawuh wong ki lek lara dijabut telu.
wajahe dijabut pucet, ilate, rasane, dosane dijupuk kabeh. Wong lek lara sampean delok, wajahe lak pucet. Wajah berseri-seri dijupuk karo Allah. Terus ilate gak enak mangan dijupuk karo Allah. Terus apane rasane dijupuk karo Allah. Terus sing nomor apa? Dosane dijupuk karo Allah. Sing telu dibalikne karo Allah lek wis waras. Apa nih? Ilate dimalihne enak, wajahe berseri, rasane balik. Sing gak dibalikne karo Allah apa dosane. Dadi wong ki lek lara kuwi nglebur dosa. Ngono lho. Mula lek lara rasa kakehan suntik. Golek suntik mari, ganjarane entek. Yo, omong ana ngombok-mombok tibane lara ki nikmat. Ngapa ton? Tibane lara sedina iso ngilangi siksa 1000 taun lembok. Lah terus piye nduk iki wis mulai sesuk rasa suntik. Mboke langsung anak pekok kowe iki. Suntik para yo anu to ale ikhtiar nggih, Mbok. Oh. Mula lek dhewe lara aja brun. Lho. Ngeten iki perlu awake dhewe ngerti. Siji wong iki lek wis tuwek dikai ibu iki lho sing tuwek iki lho Bu. Awake lukrek, diling-iling. Ndak kuat apa. Nomor 3, wong iki lek wis tuwek dikai nikmat apa? Gak digatekne anak putu. Wong iki lek wis tuwek putune iki mara lek bodho tok. Lek buwodo wong tuwek-tuwek iki kanggo. Ana ngene bae bar bodho blas. Demula wong-wong iki lek enek apa-apa lek ora tau petung karo wong tuane. Le dalem. Iki ibu arep tuku mobil. Mbah aja diomongi. Mbahmu iku wenyi masalah iki. Wis mesti ra dadi iki. Ora tau dijak petung. Ora patek kanggo lek wis tuwek. Arep Pak Camat ya arep mara, sampean delok. Mulai sing wong tuwek lak diomongi, "Mbok, Pak Camat arep rene." Kowe kok aja melu-melu jagong lho ya. Awas. Latih kanggo. Lho nggih. Lho nyapa to wong tuwek iki lek wis tuwek karo Allah kok anak putune digedhingne. Nggih, itu bentuk kasih sayang Allah, Bu. Cara kersa nakoni jenengan, Mbah. Mulai umur pira ndek anak kali dosa Gusti. Saiki umurmu pira? 8 dosa. Kurang to leh ngopeni anak 7 tahun. Lek kowe pagah ngurusi anakmu terus kapan piye ngurusi aku pangeranmu? Mula digedhingne, sampean kon berputar haluan. Ganjarane sampean ngopeni anak 7 tahun iki wis akeh. Wis ndang genteni ngopeni Allah. Lho wis tuwek kok malah dibleki putu iki lek anak kowok apa enek iki? Kurang lho sampean ngrepoti wong tuwek 7 tahun iki lho kurang. Rungokno engko sing anake titipne mbahe bar pengajian jupuken. Iki nek sing batin terus omong ngono terus. Lho wis ngrepoti 7 tahun lho cek kurang trimo. Akhire wong tuane wayahe melu tarekah, melu jamaah, mek playon nek karo putune. Dek iki ning ndi deran yang pengajian lah putune ra kena ditinggal lek tenan iki. Ya apa ora? Ning ndi Pak Dera jamaah lah putune. Iki putu ki ganggu mbae. Sing duwe putu bar pengajian jupuken. Kok ora mesakne lawakmu ki? Mbah iki lho ben sregep ndheres Quran, ben melu tarekah, sregep pengajian, sregep jamaah. Lho ngaten. Yo kadang mbah iki yo ora beneh pisan. Aku nganggur lho Le, anu mbok anakmu selen kene. Lho. Kok enek nganggur lho tas bae iki lho diputer. Oh. Dil nggih. Lek wis sepuh karo Allah dikei nikmat 3. Siji lho krek awak. Nomor 2 gampang loroan. Nomor 3 gak digatekne anak. Niku nikmat. Neng seringkali kita menyadari bahwa itu adalah musibah. Mboten. Jadi mula aja bruntak karo pilihane Allah, aja bruntak karo takdire Allah. Wis nyawang kene ora nyawang rono. Ngono kuwi jenenge selingkuh ngono kuwi. Nomor 3.
Kok sing nomor gangsal. Aja ngenyek, aja iri, aja meksa, aja brun. Terakhir nomor 5. Urip niku kabeh dipilih nih Allah. Sing nomor 5 iki sing penting, jangan memutus tali persaudaraan. Wis. Urip ning donya kudu akor. Urip ning donya aja memutus tali persaudaraan. Aja satru, ngriki enten satru. Enten apa mboten? Satru itu memutus tali persaudaraan. Wong satru niku diancam karo Kanjeng Nabi, disabda karo Kanjeng Nabi, la yadkhulul jannata qati'ur rahim. Tidak akan masuk surga orang yang memutus tali persaudaraan. Wong ki lek satru ora mlebu swarga. Mula lek pengin gak mlebu swarga, satru. Ayyuma muslimaini mata wa huma mutahajirani la yajtami'ani fil jannah. Ndi anak wong loro gak akor, kok sing sitok mati dhisik urung akor, maka keduanya tidak akan pernah ketemu di surga. Dan yang lebih bahaya Pak Lurah, Kanjeng Nabi dawuh, inna rahmata la tangzilu ala qaumin fihim qati'ur rahim. Rahmat Allah tidak akan turun pada satu kaum lek ning kaum kuwi enek sing tidak bertegur sapa. Gendingan ki barokah, pokok masyarakate akor. Tapi lek enek sing satru, rahmat Allah tidak akan turun. Jeung Nabi niku nate ngaji. Moro-moro jeung Nabi ki dawuh, sapa sing dina iki rakor karo dulure, nyingkriya. Pagah mboten enten sing nyingkrih. Lajeng Kanjeng Nabi dawuh yang kedua kali, sapa ning majelis pengajian iki sing rakor karo dulure, ngaliya. Panggah mboten enten sing ngalih. Rodok banter ketiga kali, sapa sing ning pengajian iki gak akor karo wong liya, karo dulure, karo kancane, nyingkriya. Akhirnya enten tiyang mlayu nyingkrih. Boten dangu datang lagi, timbali karo Kanjeng Nabi, kondi kaya gini bulik kula Kanjeng Nabi, nyapa kula pun 3 sasi boten akor niki wau kula nyuwun ngapura dateng bulik kula. Kanjeng Nabi langsung dawuh, inna rahmata la tangzilu ala qaumin fihim qati'ur rahim. Majelis pengajian iki, desa iki tidak akan turun rahmat Allah lek ning masyarakat kuwi akeh sing konflik. Mula malam hari ini dienekne halal bihalal niki leres Pak Lurah, sebagai bentuk apa? Bersih desa. Pokok masyarakate rukun, desa niku akan barokah. Wis digoleki. Wong satru iki apa to penyebabe? Wong satru niku ternyata penyebabe siji, apa? Nesu gak mari-mari. Wong satru ki mergo nesu gak mari-mari. Wong nesu ki maceme 4 yu, ki kabeh batin dhewe-dhewe, aku sing nomor pira. Wong nesu ki maceme 4. Siji enek wong gampang nesu tapi gampang mari. Enek model ngene iki. Gampang nesu tapi lek nesu gampang mari. Alah mek rewang lho tekone keri iki disemantani, rewang tekomu keri urung tandang madyang. Oh cangkemmu lho. Nesu. Ngono ki bar nesu rangkul-rangkulan kok nonjok bareng to. Iki jenenge gampang nesu tapi gampang. Sing nomor 2 enek wong gampang nesu tapi lek kadung nesu angel marini. Kejadiane tahun 2000 lho, tahun 2020 lho cik kelingan. 20 tahun ndak ilang. Kowe nyapa ta yo ora takon karo Mah ngarepi, ora kelingan iye nyapa. Deke lho tahun 2000 mantu gedhe. Aku rewang seminggu ndak boleh tak belani yu Mah ngarep. Lek ku rewang seminggu bayangno yu tekan dodo wayahe ngeterne manten, lah kok aku ora dijak to ya. Ora dijak ngeterne manten tahun 2000 lho, tahun 2020 cik kelingan kuwi jenenge gampang nesu tapi lek kadung nesu angel mah. Sing nomor 3. Lek sing siji gampang nesu gampang mari, 2 gampang nesu angel mari, sing nomor 3
angel nesu, tapi lek kadung nesu yo angel marine. Rewangi digojol kemek plengah. Blas gak nesu ning basa nesu jaget. Sing paling hebat ki sing nomor 4. Enek wong angel nesu, tapi lek kadung nesu gampang mari ki lho. Lho nesu ki apa oleh-oleh, sing gak oleh ki dendam. Mula wong satru ki oleh-oleh, sing penting aja punjul 3 dina. Bu, sampean satru karo ayah, heeh. Bu, wong satru ki salate ditampa, apa? Salate ditolak. Sapa sing ngomong Pak Lukman? Oh, kowe ora paham. Kuwi lek punjul 3 dina. Ibu ki satru karo ayah, jek entuk 2 dina. Lah sire ibu piye? Tak tutukne 3. Artinya Islam itu mentoleransi orang marah sing gak oleh ki dendam. Sampeyan rapat karo Pak Lurah, lek perlu duding-dudingan, monggo. Sing penting barapat bar. Aja barapat malah digowo, akhirnya ku terus memutus tali persaudaraan. Dadi wong satru ki mergo nesu gak mari-mari. Lah wong nesu ki penyebabe apa? Tak duduhi, keliru mikir. Wong nesu ki keliru mikir. Wong lek mikire keliru kok sikape keliru. Kula tak takon tapi jawab jujur. Suami jenengan pendak jam 12 saman kondur ke sawah. Jam 12 sawan tenan sampean gekne wedang kopi, kondur tenan. Jenenge digekne wedang kopi. Mulai jam 12 sawan sampai jam 10 bengi gak diombe. Jujur. Jenengan gelo napa mboten, Bu? Gelo, marah, sakit hati. Lah nyapa keliru mikir. Mergo sing mlebu ning utek apa? Aku dadi wong wedok gak diregani, celek mlebu ning kene. Roh kamu ini gak diombe, begini dadi wong lanang kena syukur gani wong wedok. Kuwi kebangetan ya. Ya kuwi lho kopi golek utangan ya. Kula golek utangan kari ngombe ora gelem pancen iki bojo pekok ya. Mergo sing mlebu ning utek apa? Aku gak diregani dadi wong wedok. Tapi lan jenengan cerdas kaya Kanjeng Nabi, roh kopi ini gak diombe, ya Allah ya gak mbok ombe, gak masalah. Kanjeng Nabi dawuh, nek wong wedok gawene wedang kopi sing lanang diombe utawa ora wi ganjarane padha karo salat sunnah 7 rakaat ya. Wi gak ngombe, aku panggah oleh ganjarane salat sunnah 7 rakaat. Ora kok ombe ya nomor 2, beneran malah tak ombe. Lek mikire sampean ngoten gak marah, malah seneng. Mergo lek gak diombe bathi 2, siji bathi ganjaran, 2 bathi kok. Tapi lek kopi ini diombe sampean mek oleh ganjaran tok gak oleh kopi. Mula wong wedok gendingan sing cerdas nyuguhne wedang kopi mesti karo ndonga, muga-muga gak diombe, muga-muga. Bu, kuwi mek logika berpikir sing keliru. Enek bakul jeruk ning pinggir dalan. Sampeyan menggok. Mbak, jeruke legi, monggo dirasakne. Lha kok legi tenan. Tasik pinten kilo sedoso, pinten sak kilo gangsal ewu, tak tumbasi kabeh. Jeruk 10 kilo dirasakne mau legi, dituku, digo mulih nang gendingan didahar. Sitoke ndanek sing legi. Jujur gelo napa mboten jenengan? Gelo, marah. Lah nyapa keliru mikir. Mergo sing mlebu ning utek apa? Aku tuku jeruk kapusan, celek mlebu ning kene. Mikire ning kono akhirnya terus marah. Akhirnya wadul gini sing lanang keliru mikir pisan. Ya, aku tuku jeruk 10 kilo kapusan lho ya. Ya ngono kuwi wong wedok lek apa-apa ra petung karo sing lanang ya ngono kuwi. Mulakno lek tuku omong karo wong lanang, lha ngono kuwi awakmu iki pancen iki bojo kowo kok. Sing lanang keliru mikir. Krana sing lanang iki sregep ngaji, logika berpikirnya cerdas. Ya, aku tuku jeruk 10 kilo loh ya kapusan. Sing lanang tersenyum, wahai istriku tercinta, wong dihapusi ki gak elek, sing elek ki sing ngapusi. Bersyukurlah awakmu ditakdir Allah dadi wong sing dihapusi, ora sing Nomor 2, wahai istriku tercinta, cara jeruk 10 kilo dituku wong 10, jadokno lah ya sing kapusan wong 10. Mula awakmu istriku istimewa mergo nulung wong 10. Nulung wong 10 apik apa elek? Lah nyapa kok nesu? Kliru mi. Wis, nyapa ta awake dhewe dirasani, dilokne, difitnah, dipaitu marah mergo kliru mikir.
Sing mlebu ning utek apa harga diriku dilecehkan, aku dihina, aku dicampakkan, aku direndahkan, iki mlebu ning utek. Neng lek jenengan cerdas kaya Kanjeng Nabi, wong dirasani dilokne difitnah dipaidoki seneng mergo nyapa ditukar dengan pahala. Kanjeng Nabi dawuh sapa wong dirasani wong liya kok sabar, mongko kebaikane sing ngrasani dikekne ngene sing dirasani. Sapa sing dilokne wong liya kok sabar, besok kebaikane sing ngelokne dikekne ngene sing dilokne. Sapa sing difitnah wong liya kok sabar, mongko kebaikane sing mitnah dikekne ngene sing difitnah. Besok nang akhirat enten wong namine muflis, bangkrut. Ning donya sregep jamaah, sregep deres Quran, sregep sedekah, ning akhirat entek jik mergo ganjarane dikekne wong liya. Jenenge muflis. Mula besok nang akhirat akeh wong gendingan kaget. Enak-enak lungguh ning alam akhirat cedheki karo malaikat. Yo, dalem. Omahmu ndi? Tulung Agung ndi? Gendingan. Nyoyu tak kei ganjaran mak mbleku. Lho ganjarane napa malaikat? Maca Quran. Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula mboten saged maca Quran malaikat. Sing pinter tur sregep maca Quran ki tanggamu, ning sayang tukang ngrasani awakmu. Adek awakmu sabar, mula ganjarane maca Quran pen. Blek kok malih lho napa malaikat ganjaran napa sedekah gadane sinten tekmu lho. Lah kula lho cedhil-cedhil tiyang gendingan, heeh aku ngerti kowe lek ditonjok kok tampani to lek kon becek ra tau nyang. Tetapi kula kon diganjaran sedekah kowe iki ditanggo ahli sedekah ning sayang tukang ngelokne awakmu, ate awakmu sabar mula ganjarane sedekah pen. Lho lak penak to. Belekuk lho napa malih malaikat ganjarane napa kaji gadane sinten tekmu lho. Lah kula lho dereng kaji malaikat. Iya aku roh kowe mbiyen arep daftar gak sida to duitmu kok tukokne Avanza. Tetapi kula kok diganjarane kaji kowe ditanggo bu kaji bolak-balik kaji bolak-balik umrah ning sayang tukang ngelokne maido awakmu ate awakmu sabar mula ganjarane kaji deloken koyo ngene iki. Belekuk malih napa malih malaikat kok sae ganjarane napa salat tahajud gadane sinten tekmu lho. Lah kula dadi wong gendingan mboten ngerti tahajudan malaikat jawab aku roh kowe jane ben-bengi mesti tangi to tapi mek nguyuh adek nguyuhmu ndak nyawi aku ya eno. Lho tapi kula kon diganjarane salat tahajud tanggamu bathuke kecap ireng susun 28 ning sayang tukang ngelokne maido mitnah awakmu ate awakmu sabar mula ganjarane salat tahajud pek. Lho lek ngono dirasani dilokne difitnah ki untung karena apa ditukar dengan pahala. Mula sampean tak omong ibu lek enek sing muni ngene mbak sampean dirasani dirisake malih kemayu jawaban alah bele wong dirasani ra kelonge alhamdulillah ndang gawe kolak kacang ijo ne mateng sing rasani diteri. Lho kok sampean teri kolak mbak? Heeh, sampean tas ngeteri ganjaran tak ijoli kolak kacang. Ora lho lek ning gendingan iki ora enek wong elek kabeh apik. Maido ra tau mitnah ra tau kabeh wong apik terus sampean oleh ganjaran kondi. Mula lek ngono duwe tangga gregetne niku penting kenek gawe golek kan. Mula lek ning gendingan enek wong nganyelne ingunen yo. Loh, nyapa to Abu Jahal karo Abu Lahab ki kok panggah diingu karo Allah. Allah lek sir mateni sakit, karo Allah panggah diingu untuk apa? Untuk ladang Rasulullah mencari paha. Lho lek gak butuh wong elek, lha nyapa kok enek Abu Jahal Abu Lahab? Sampai Kanjeng Nabi dawuh, la yadkhulul jannata man la ya'manu jaru bawaikahu. Ora mlebu swarga wong sing uripe ganggu tanggane. Sampeyan duwe tangga bu ganggu jam 12 bengi usume wong turu dhek teko adik montore kenal potelon tang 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 sampeyan cari gregep lah diluk tekone tang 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 gregep ganggu karo sampeyan jam 12 awan usume wong turu muter tiba wanter adik salone didepne ning omah sampeyan bayangno adik lagune panggah kuwi pokoke joget tun mbokmu gek mbokmu ki tun tenan. Lho tanggamu sing ngono kuwi ora mlebu swarga mergo ganggu jenengan. Sahabat matur, lah sing mlebet sinten jeneng Nabi sing diganggu pokok wis. Logika berpikir harus dirubah ben awake dhewe ndak memutus tali persaudaraan.
Bu, sabar nggih. Sabar. Mergo sabar iki dijoli karo sampai enek dawuh ngeten, enek dosa iki gak iso di ngapura karo ganjarane salat. Karo ganjarane poso, karo ganjarane haji. Sahabat matur, saged di ngapura kalih napa Kanjeng Nabi? Karo merengute bojomu, pokok awakmu sabar. Bojo sampean mulih kok sawah yu kok merengu teh dudingen terus ya, terus. Lah nyapa? Dosaku bentek ya terus. Awake dhewe kadang urip ning donya njaluk penak, tangga apik, dulur apik. Lah terus awake dhewe iki lho duwe kangelan kondi. Nyapa to dokter ki kok rata-rata sugih. Sampeyan goleki dokter melarat gak enek. Dokter ki sak melarat-melarate kula teliti punya mobil. Pertanyaane nyapa to dokter ki kok rata-rata sugih. Siji jawabane mergo dokter ki sabar karo wong lara. Lah enek dokter kok karo wong lara nesuwan ya mesti kere lho pendakane wong arep suntik tak tunjuk diasmu suntik. Mula dokter ki saking sabare mboten nate nolak penyakit. Sakit napa? Darah tinggi pinarak niku, darah rendah pinarak niku, diabetes pinarak niku, asam lambung pinarak niku, asam aura pinarak. Saking sabare dokter sing duwe penyakit gila, dokter niku mboten gila. Sakit napa Bu borok Bu dokter pundi kula gila Bu dokter kula gila. Pundi niki lho Bu dokter. Ya Allah Mbak kok enek sete to. Sik Mbak tak resikane. Pertanyaane nyapa to dokter karo wong lara kok sabar? Mergo dokter ki duwe iman, duwe keyakinan sing kuat. Lek wong lara kuwi mau mara karo nggawa duit. Duwite arep diwehne, Dok. Mula dokter karo wong lara sabar. Karena apa? Dibalik sabarku akan mendatangkan uang. Sampai nek pengen sugih nang donya, jadilah dokter jasmani. Nambani darah tinggi, darah rendah, diabetes. Nggih to? Nambani asam lambung. Niku sugih sama ning donya. Tapi lek sing rawuh pengen sugih nang akhirat, sing rawuh ayo mulai hari ini mengikrarkan diri menjadi dokter ruhani. Tanggamu sing duwe penyakit ruhani sabarono. Sakit napa yu? Kula kenyih pinarak. Lah niku kula tukang maido pinarak. Lah niku kula tukang mitnah pinarak. Lah niku lek rewang ngentitan pinarak. Yakinono kalau dia itu datang dengan membawa mulai hari ini ayo awake dhewe mengikrarkan diri menjadi dokter ruhani sehingga akan mewujudkan halal bihalal, sehingga awake dhewe ora gampang gak bertegur sapa. Dil Bu nggih. Aja satru nggih. Wong satru ki genten disatru Allah. Lho abote teng mriki, Pak. Mula wong satru ki ibadah ditolak. Lah nyapa? Mergo genten disatru Allah kok. Wong lek ora akor, wah salate gak ditampa, ndres Qur'ane gak ditampa, sedekahe gak ditampa. Lah disatru Allah kok. Mulai hari ini ayo udari, jangan sampai kita tidak bertegur sapa. Orang lain tidak menyapa panjenengan itu urusan orang lain, tapi awake dhewe kudu tetep nyopo. Sing paling terakhir, halal bihalal niku sing apik mara apa diparani? Sampeyan lebaran iki lho badan iki lho sing apik mara apa diparani? Sing apik mara, sing mara oleh ganjaran luwih akeh krana memulai kebaikan. Mula tak jaluk sing nom-nom iki mara. Mergo memulai kebaikan ki sae. Ganjarane ya luwih akeh. Sing nom-nom iki lho, lawange tutup. Mara geni sing sepuh. Sampeyan ganjarane luwih akeh mergo memulai kebaikan, mergo sampeyan duwe kangelan. Lho untung. Nomor loro lek sregep badan, untunge apa? Ganjarane akeh. Nomor loro jajane utuh. Lah piye wong badane yo jajanmu kok utuh lho, omahku tutup terus kok. Omahe Pak Lurah jleput. Apa meneh di anak cilik-cilik telu. Cah sitok sedina oleh 200, cah telu 600. Oleh pira sedaya 600, Bu? Kene sing 300 ibuke lho kok penak men biaya administrasi. Lah sing ditamoni kula pesen siji, lek hormat tamu sing apik. Siji aja nyuguhne jajan sing angel-angel.
Napa enten jajan sing angel? Enten napa niku kacang sembunyi. Mesakne tamune dadak goleki. Jajanmu apa yu kacang sembunyi? Sembunyi ning ndi aku goleki ya urung temu-temu. Jajane sing disuguhne kacang terang-terangan, aja kacang Nomor loro, lek milih toples, pengumuman milih toples sing cangkeme amba. Dadi gen njukuk jajan ki penak, golek cilik ngincup ngene. Ketok lek cetil, apa meneh tamune tangane gedhi dilebokne diangkat katut sak toplese. Sing nomor telu milih toples sing padang. Dadi jajane didelok kon jaba ketok. Golek Tupperware kuwi larang tapi jajane ra ketok. Engko lek jajane ora ketok sampean sering kecewa lek tamumu cah cilik. Lah piye dibuka tutup. Sing di omah le dimaem aja dibukai ditutupi. Lah ndak ketok lho. Toplese sing padang. Cangkeme amba. Nomor 4, aja pisan-pisan nyuguhne jajan munafik. Jajan munafik iki apa njaba karo jero ndak cocok, adahe kongguan, isine rengginang. Niku lek dilaporne polisi kena pasal penipuan. Lek adahe kongguan isine ya kong. Lek adahe wafer ya aja nyelik-nyelikne tamu. Wong kula nate kok, "Weh, adahe iki wafer cek nggo ilap." Anak kula, "Bah, kula mundhut wafer mundhuta." Mosok dibak, "Lho kok, Bah, kok marning kletaken aku." Enek kene jajan munafik ya enek. Munafik wong munafik iki wong sing jaba karo jero ora padha. Lambene muni ngetan, atine muni ngulon, kuwi jenenge gak padha. Adahe kongguan, isine renggi, kuwi jenenge munafik. Cek enek sing jajan ngakmutno atnahe karo icine enek. Wong ya teko. Gawe kacamata. Kula winginane muni wong iki kacamata, lha kok sing nggo kacamata dicopoti kabeh to. Terus sing nomor 6, jenengan nek hormat tamu ngangge karpet monggo, ora gawe kursi monggo. Tapi aja sampai kejadian kayak ning Blitar, mejane aja dhuwur-dhuwur. Wingko lek lungguhe lesehan mejane dhuwur sering terjadi salah paham. Lah piye lungguh ngisor jukuk jajan kan dengongok ngene. Akhirnya karo sing di omah ditampani kok kesesa to, kesesa piye arep jukuk jajan kok kesesa. Kuwi terjadi miskomunikasi jenenge. Niku tegen kula kejadian tenan. Dadi dengongok ngene, ya ta? Akhirnya ditampani lho kok kesesa piye arep jukuk jajan kok kesesa lho. Nah mergo mejane keduren. Nah mejane ngene terus ngene ta tampani ae. Tibane carane ngono to lek pengen jajane utuh aku. Tapi lek mejane cendhek penak. Pun niki kula ikrarne Bu nggih. Krana halal bihalal kula ikrarne sinten mawon. Lah wong njaluk ngapura niki jane sing sae. Sing sae kudu diatur ning kesalahane, mboten namung dikrarne jane. Dadi sampean iki lek duwe salah karo tangga matura, aja mek yo luputku ngapuranen ya padha-padha omongno salahmu ki omongno. Kono ki lek ngapura ki ben blong. Yo luputku ngapuranen padha-padha ngene lho yo genahe pas aku rewanggenmu ki ngentit iwak 3 kilo. La ilaha illallah ya no ndak cukup aku mantu ke. Tibane mbok entit to. Heeh yo ya wis ora apa-apa, aja dibaleni neh. Kudune diaturne. Tapi lek diaturne ndadekne masalah baru gak usah. Cukup yu luputku ngapuranen iya padha-padha. Utawa Mas, Bro, luputku ngapuranen padha-padha. Iki lek diterusne bahaya. Bro, luputku ngapuranen padha-padha. Ngene lho Bro genahe bojomu kan tau ilang 3 bengi. Tak inep ning hotel Tulungagung nggih, Bro. Cangkem lho malah gendut to malah. Cukup diomongne Bro luputku ngapuranen. Bahkan nek nderek dawuh Kanjeng Nabi, ndi nek wong loro kok salaman, wis gak usah ngomong, salaman tok, maka dosa keduanya dimaafkan sebelum mereka berpisah. Artinya apa? Meminta maaf iki lek cara redaksi Rasulullah niku cukup salaman ae. Tapi jane sing muning ya diaturne kuwi, pokoke lek diaturne gak bahaya ya.
Tapi lek bahaya wis cukup luputku ngapuranen. Lah telung bengi lho Pak Lurah. Pun. Sinten mawon sing kagungan kelepatan teng panjenengan, nate ngelokne jenengan maido jenengan mitnah panjenengan, Pak, Bu, mbuh tangga, dulur kanca, dalu menika jenengan ngapura nggih. Jenengan ikhlasne nggih. Jenengan halal nggih. Kanjeng Nabi dawuh sapa wong gelem ngapura wong liya mongko Allah bakal ngapura dosane tiyang niku. Sapa wong gak gelem ngapura wong liya sampai kapanpun Allah ya bakal ngapura tiyang niku. Malam hari ini panjenengan kersa ngapura dosane tiyang lintu, insyaallah dalu menika Allah ngapura dosa kula kalih panjenengan. Inilah yang dikatakan minal aidin wal faizin, karena Allah wis ngapura kita kembali suci seperti bayi yang baru lahir, dan kita termasuk faizin, orang-orang yang beruntung bejo donya bejo wonten akhirat. Pun niki ingkang saged kula aturne mulai awal hingga akhir, mulai wonten atur kirang saya agungi pangapunten. Mugi-mugi barokah pengaosan sing rawuh diparingi panjang umur barokah, paringi sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan enggal saras, sedaya kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah. Muga-muga anake awake dhewe solih-solihah, muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah, muga-muga sing rawuh lamun sedo pinaringan husnal khatimah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur waj'alna الفواحش ما ظهر منها وبطن وبارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا ya Allah. Khususan khasah zuriyahipun sedaya piantun ingkang hadir wonten majelis pengaosan menika ya Allah. Khususan khasah zuriyahipun sedaya warga gendingan ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sepindah malih